lagi budak romaling minang soko. Durung aku durung tau krungu tak dongeng iki. Dongeng iki soko Mbah Setro Palian. Piye dongenge Mas Bro? Ngene ceritane. Budak kue sholatnya limang waktu usuk kloson duur jugan sing go sujud nganti teko yo mergo go sujud kena baduke terus kitab-kitab kasih budak neng lemari nganti gosok-gosok sing baku kasih budak kui ahli ibadah tekan ing putusan akhire takon karo sing maha gaib jaluk dituduhke swargane nanging sing diwerohke malah nerakane mergane ngapa mas mergane kasih budak kui ora gelem sedekah ora gelem ngamal ketemu karo wong ora tau gelem mesem padahal senyum itu amal yang ringan ya iya dadi gaji buta ing putusan akhire jaluk diweruhke swargane marang kang maha gaib malah diuduhke nerakane panggonane besok. Ahli ibadah kok malah masuk neraka ya? Mergo ora tau gelem ngamal. Amal sedekah, amal jariah ora gelem, ora tau. Mesem ro wong liya ya ora tau ora gelem. Kaci nanging cetil pelit. Angger ana tau ora tau diwenehi wedang.